Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di King Quantity Bro HNP Andi Nur Prabowo. Jadi cerita niki wis buber. Nge beli apa? Aku beli nasi goreng. Kok iso nasi goreng bareng lho? Koyaki es sak jembung. Sak jembung. 5.000. Terus apa ini sih? Pistok. Terus mangane piye ngene iki? Kayak sing plesnya telas-telas. Terus pengen hasil ngonten mundi? Mau kok gak pede ta aku ya ora. Aku ning pasare budrek kok isin aku. Mergo. Koe, Bu, wong-wong ngerti aku apa gro-gro rambutku abang apa, Bu? Untung apa ijo. Enak wong ngene terus padha. Biasa ae yo ana adenge iki. Dicake nyapo nobatene. Jadi ada luka Modric, Bro. Wih, gayane kayak rokok leto. Gaya ngono. Kilo tek. Jadi hasilmu nge-vlog nih, gak buat upload. Karo ngene diedit tapi enggak diupload nek gak. Yo nge-vlog karo kancamu kan, wingi kerja tau ngebengi. Iya. Nah, ya, luka Modric. No, melo piscok pe jawab piscok ora. Berarti engko buat edit cek wis pirang menit iki? Wah, kayak paling nek 8 menit lho kowe. Wede, sangar e. Vlogger wanita, Bro. Oh, putus. Yo disambung. Iya, wis jajang lah ngedit. Edit. Subscribermu wis piro? 500. 500 satu konten lagi insyaallah 1000. Amin. Ini dibales sih, gak bales sih ngomong kok. Dibales sih, cuma kan wakil pake, budrek ya. Aku bingung. Terima kasih penonton yang sudah mensupport YouTuber Ike Kimochi. Channelnya adalah Ike Dia, Bro. Ike Kimochi. Ditutul, subscribe-nya ditutul. Kan wis didelok ada yang Ike ke Artak ganti tau ada yang Ike Kimochi tapi ora oleh. Pikiranmu kan negatif, Ike Kimochi. Iya, ngomong gue mesti langsung aslinya kan lanjut bahasa Jepangnya lanjut ike wi nggak apa oh bro sih saiki cepat ngono lho nanti makan sih jadi ngebengi ike kerja lho jadi aku gak bisa traweh bareng ike ala nih ini gak traweh lho kok aku traweh dengan Mbah Yai lho traweh dengan Mbah Yai yungko sesok kan ini gak ngajar gak traweh oh iya ini buber sesok eh apa? Sesok iso. Sesok masuk siang. Iso tapi bar lawas kemis ya kemis. Sesok nyapo? Kayak apa? Wei kerja sesok. Sesok nggak takjil nih, mending takjil nih, mendingan takjil. Wei lo kerja jam piro sesok? Maksudnya traweh bareng kok? Jam berapa ya? Oh, nggak jadwal sih. Bede. Jadi engko ben iso nge-vlog karo Aluna TV lur soalnya edok nek edok collab karo cah lanang iki piye no iwu dadi ben padha cah edok e ngono kan ngono to maksudku ngono gue kedepane mlebu siang mulai jam berapa jam 8 iya jam 8 gak iso traweh no gak iso berarti kemis ya, kemis traweh bareng okay. King of Weton traweh karo Ike bro kemis bro ya tolong dieling-eling kemis lagi makan piscok aku wis mau tak pangan sih oh. Adan langsung aku membatalkan puasa mau ngombe sih aku lihat jempeng wis sik jempeng sik golek takjil nggih ya sampe kelilipen watu-watu bareng kene lho ora ya buka sik ngelak apane sing dibuka wis untuk aku puasane to dipangan iya. Posone dibatalkan enggak ada yang dibuka ngono lho. Ngono lho maksudnya berbuka sik. Dibatalkan. Kalau kita nyamani manis contohnya ngeti aku. Contohnya ngeti aku lah ireng manis. Mantau di pokoke. Ya bengi nyapa wae tak jak sahur mo. Gunangi are tak telepon ga. Aku yo mager soalnya aku dibengi ra metu. Rasane kok heci. Apa sih ini? Takoyaki. Takoyaki ki apa nih tak jajali kita review takoyaki bro kita takoyaki
Ki komposisine apa? Yo ora ro, sing becik bakon dua. Haji. Hajinya mbok Suki. Ning mburi, Kak. Cakepe ro wakokan, Pak ya. Jadi komposisi kayak Eci lho rasane. Iki paling namane tok sing membuat dia laris. Takoyaki. Jadi wong ngarep tuwek, wih keren takoyaki. Aslin rasane kok Eci. Songo kanji. Heeh. Kae apa mungkin itu? Tolong. Kur namane tok sing membuat jadi nek wong tuku mulai ditakoki kancane. Berbuka lawuh apa we? Takoyaki kan ketoke keren to lur. Terus nek berbuka lawuh apa heci no kan. Rodok piye? Rodok piye norak no nek merute wong-wong kekinian ni norak. Tapi nek aku wis biasa. Nek tempe penyet. Ngene ndadak mau njukuke dempeng-dempeng. Hujan badai angin ribut diterjang. Wis mal. Enak ndak ndak. Enak iki Mbak No? Iya. Jebule enak ya tetep tukune pasar Pragan tercinta. Heeh. Ndek pangan sego goreng. Benemu ya. Jangan ning kene mengko ndang budal kerja mulai. Iki to, Pak. Ya ayo pangan. Ngono lho. Mitah lah Bapak. Nyak mbon cak tak be kok kok heci pur rasane ya to. Ndek to jajan iki lho. Cai sapa setan dadi pakan se masuk ning ekor. Nyi, tak langsung mulih neh. Wah, kok temen semang iki ese lho Mbak iki jan recommended. Wih deh. Sak jumbung. 5000, Bro. 5000. Tapi minusnya kurang manis sih. Ngapa nih? Ese. Yo minusnya. Kurang manis. Apa terlalu suwi ning es batu mungkin ya? Mungkin. Tapi berarti pulang besok. Nggak, besok-isok. Sahur di sana ya? Ya lah. Beh. Sahurmu apa lah enak nih? Apa ya, sepertinya paling-paling ya suka goreng ngarepe bakulnya. Kok gak dikaya mangan? Gak, gak. Oh, itu tau. Wedakmu gak luntur kena udan? Gak, biasa aja. Wede. Ike bukan Nurjana lor. Dipa nih dia Dipa. Dipa main kerja. Kerjo. Wanita tangguh gitu. Siapa nang wangi prai? Mbak ya Cina apa ya orang tak wa. Wonten wong telu no lo. Yo wong telu ya. Yo. Tenan. Yo bubar wong telu tenan. Yo wong telu ya. Oke. Empat. Wong telu eh. Wong telu ae. Oke, kalau Dipa kowe aku kapan agenda kan manut dawange lo prene dino apa nek kowe kan tau kerja ning kono mbiyen kan gak mesti prene kan sip-sipan lha nek pomede prene kirim ning luar kota kan juga ro oh lembur sorano Dipa bro pekerja keras bro Dipa bro wanita idaman bro wange jadi langsung lurus lagi lulus langsung kerja. Keren. Wanita tangguh. Wanita tangguh. Singkatan TATA engguh. Iya tak kencengnya. Iki. Duh. Duh. Kencengnya siapa? Tapi Wi. Tapi. Wes siapa Wi? Berisik nih lagi ini. Tapi put. Nama tuh. Yo, pikir pulang. Gawa segone. Teman-teman, aku pulang sih. Oh sih, orang durasinya orang. Kudu berapa menit dong? Sengakeh jadi nek karo iki sejamnya ditonton nih. Ya, sengoten, sengesel. Sengoten, sengesel lor. Jadi ngono lor. Soalnya ini butuh perjuangan tenaga. Sedinanya masih gak mangan. Ingat Jawa Par tak jat traweh bareng. Terus baru pulangnya makan penyetan ngono. Masuk dia lupa aku. Gaya masuk toh. Lende iki bocah. Koe serai semang. Gembeng lo gaya gembeng iki. Nek mangan ning anu mong dapure gembeng kok. Mosok kok ora iso mangan iki supit. Aku sing gak iso masak. Gembeng iki kudu keren, nek ngajak gembeng kudu keren. Liyane wis nesek lho aku, urung. Lambemu cilik kok. Iya, bener sih. Karene iki disupit. Kaya iwak sepat. Sepat apa?
sepat ya. Iwak sepat, iwak sepat, gak ngerti. Mulah cilik amu sapa kalen ora ngerti. Lah tapi sepat yo piye jentuke yo ora ro to kon ngapane. Tipis kelo. Lah cucut ngerti ne. Lah cucut ngerti ya, dia yang gini nyerok ini kali. Nah cucut gak, lambemu kan gak doa. Mbak ya, sepat. Wader meluk ngerti. Wader meluk. Terlalu dari tel ngeri tel kotes ya wis kok malah apalan keluarga iwak suwe-suwe wis ngene pandeng terus sampai durasi ntek ya wis toh nah mulai dah mulai ndang kerja iya oke ya dadah teman-teman aku pulang ya nantikan keseruan King of Weton dan Ike Ike bukan Nurjana lain waktu lain kesempatan. I'm come back apa kalau enggak bisa trio Dipa, Andik dan Ike nanti semoga bisa terlaksana. Amin. Kok kita racuni Dipa untuk bikin YouTube? Yo, minggu ben enak batur ya. Jadi wong edok-edok ben duwe kalangan dhewe. Wede cie cie. Enggak telaten wong. Enggak telaten. Angel lho nggae YouTube nek ra sering mlebu kontene wong sen angel. Jadi we sering nek we kan wis dikenal to. Yo. Maksudnya wis dikenal jadi langsung akeh subscriber ngono. Tembus saya gak ya sesuk. Tembus wingi nek upload nah nek karo Andik Nur. Soale sobat ANP akeh, Bro. Sobat ANP Andik Nur Prabu, tapi padha meneng-meneng jarang sing komen roh-roh subscribe. Ngawur. Iso ki nganu, ndak subscribe gak komen iso. Piye? Subscribe gak komen. Di berondong komen weh, kaget weh ini awek ding, baru ngupload ya mulai cik pira ya, cik walulas ya weh teko mah weh satu tinggal turun deng, kaget isu kok weh, ya Allah terangatus weh deh, kayaknya 500 sih ngeri tinggal bomba lah kok weh 400 weh deh gimana sore, pira meh? 500 510-an ini buat dulu weh, enggak nih bisa dong, sih, ojo sering-sering pantau aku ini dedek nih, sering-sering memantau this band kok otomatis takut komennya weh ya. Komennya wong-wong ngapur-ngapur gak? Gak sih biasa. Biasa yo. Membantu saat menyupport. Terike-ike pokoknya komen intinya. Terike-ike. Ya wes kelur cukup sekian King of Weton dan Ike bukan Jana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nantikan gebrakan YouTuber kuantiti bro. Single dong.